Jayabaya, woro-woro kagem panjenengan ingkang sering sangat ngraosaken keju-keju, linu-linu, nyeri otot, nyeri sendi, rematik, kesleo, kalian badan raosipun sakit sedaya, monggo kadang sami nderek terapi pijat sesarengan kalian Ki Ageng Mojo. Sepida malih nggih, terapi pijat bersama Ki Ageng Mojo. Saben dinten Selasa jam 8 ngantos jam 12 siang kanthi prabaya utawi biaya Rp3.000, durasi 2 menit. Pijete wonten Gerai Sehat Jayabaya Kediri, Jalan Kartini nomor 12 Pocanan, Kota Kediri. Sumami panjenengan mundut produk wonten gerai, terapinipun gratis nggih alias tidak membayar. Kata Jayabaya, monggo dipun tenggo nggih rawe panjenengan saben dinten Selasa jam 8 ngantos jam 12 siang. Monggo nderek terapi pijat bersama Ki Ageng Mojo. Terapi pijat Radio Jayabaya, kanca dhewe ya dhewe, radio rene.